buat penghuni room CCM. Monggo dipersilakan. Duduk kakang beli cinta, duduk saking nok kakang sulaya. Tobat lagu ini demi rumah tangga di Hazar Besti. Spesial buat Ling-Ling ya, sareng penghuni room CCM jadi goyang. Asale wong loro kiniki wis merajuk cinta, nanging sayang kehalang kenang jodoh singkang kuasa. Rasa getir ati cencem ibarat korek wis pasti jarem, najan seno masih duwe rasa sayang, nanging kakang kudu ngomong terus terang. Ampun. Mangga sing dua lagu didalani. Seumpama kakang langka, apa seno bisa bahagia, sebab kakang ngerasa seno terlalu cinta, sing bakale dadi malah petaka. Bari ngopi di Besti. Yang punya penghuni room CCM ya. Iya orang bener CCM. Duduk kakang beli cinta, duduk saking no kakang sulaya. Nanging senok duwe laki, kakang uga nok duwe rabi. Sekieu kakang terpaksa mutus cinta demi jaga rumah tangga. Sing ingetan ning keluarga, kakang uga mong nyakiti anak rabi. Seumpama kakang langka, apa seno bisa bahagia, sebab kakang ngerasa senok terlalu cinta, sing
bakale jadi malapetaka. Oh dadi ini je malapetaka ku konon wong lanangnya melas ini gandeng mantan pasangan mantan temenane. Ling sing dua lagu dihajar Besti. Saking no kakang sulaya. Ampun lagu nih gentes ning ati jenengan. Yang punya penghuni room CCM spesial ya. Kakang uganok duwe rabi sepieu kakang terpaksa mutus cinta demi jaga rumah tangga sing akhire ning keluarga. Kakang uga menyakiti anak rabi seumpama kakang langka apa seno bisa bahagia sebab kakak ngerasa senok terlalu cinta sing bakale dadi malapetaka. Angka jodone di Blonyon Besti. Hajar pokoknya sukses selalu usahane jenengan kanggo Mas Andi. Alah lagune kusing lenu syahdu. Mang Udin, Nok Winda, kita manusia duwe rencana Gusti Allah kawin
hajar yo kanggo Mas Andi yang punya Brebes bareng yang punya warteg barokah yaitu disenggol nok Winda lan Mang Udin. Anak durhaka Allah raga bisa direnggut, cinta bisa direbut, kasilan saya cuma kanggo sampean usapi banyu mata sing ikhlas lan nerima. Kula kami duduk pengen kula tapi karena paksaan wong tua langkah niat gawe lara, langkah niat nyarati cinta. Oh sayang jaluk ampura, senggol maning yuk kanggo Mas Andi yang punya Brebes sing de warteg barokah lanok Winda Kang Udin atau Bang Udin ya. Kehendak wong tua yen ora nuruti supata anak durhaka. Raga bisa direnggut, cinta bisa direbut, kasilan saya cuma kanggo sampean usapi banyu mata sing ikhlas lan nerima. Kita manusia duwe rencana, Gusti Allah duwe kuasa. Wong loro pada demene, pada sayange mung sayang langkah jodone. Senggol salam kanggo Mimi Ojan sarang Mimi Topik Keding
ora ketinggalan sing duwe desa pengarangan Blok Pon ya. Lagune langka adune siningan Besti. Diplonyon nih. Huantis kenceng dengkul rasane linu, ngremete sampe tekang brutu. Cuma video callan yen kangen beli kejagan. Sampo entok sampone, sabun entok sabune. No kapan balike kakang pegel nunggune. Bapane Topik, bapane Ozan yang punya angkatan laut Besti. Apa maning jagate kami diding, du enake yen wong wadone nyanding. Ati se angin roji, wong loro bisa jadi siji. Alah, wong loro bisa jadi siji. Roji. Kanggo wong pengarangan Blok Pon ya. Senok jadi balik aja sampai kakang hilap. Watire sering lantra jajan wadon ning Jabang. Hoba. Aja perpanjang kontrak, kakang dewe kan blenak. No balik kabae supaya kakang anak adune. Apa maning jagate kami diding, du enake yen wong wadone nyanding. Ati se angin roji, wong loro bisa jadi siji. Bapane Topik, bapane Ozan yang punya angkatan laut ora ketinggalan kanggo Mimi Ozan, Mimi Topik Keding sing duwe desa pengarangan Blok Pon. Toba. Senok jadi balik aja sampai kakang hilap. Watire sering lantra jajan wadon ning Jabang. Alah, diblonyon lah pokoknya mah Besti. Aja perpanjang kontrak, kakang dewe kan blenak. No balik kabae supaya kakang anak adune. Wentis kenceng dengkul rasane linu, ngremete sampe tekang brutu. Cuma video callan yen kangen beli kejagan. Sampo entok sampone, sabun entok sabune. No kapan balike kakang pegel nunggune. Bapane Topik, bapane Ozan, Mimi Ozan, Mimi Topik ya, yang punya angkatan laut. Wong pengarangan Blok Pon. Apa maning jagate kami diding, du enake yen wong wadone nyanding. Ati se angin roji, wong loro bisa jadi siji. Thank you. Karya cipta dari Mas Rohit Palak. Semoga lagu ini membuming di kancah tarling Besti di Blonyon.
Mabok cinta jaringan. Dudu nembe pertama hati kepikat tresna kenang pana asmara nusuk ning jero dada duhwa noja pujaan kakang kita niti ati lan rasa oh oh oh. Tobat. Come on. Semilir angin sore sampai akan rasane yen diparingi jodoh gelem dadi lakine. Rungo beli tinok wong ayu gelem asalkan sudah kedul nikahkan jenengan. Alah mabok cinta di Blonyon Casting. Semoga lagu ini membuming di kaca Tarling Bunda Ririn. Kapan rasa ngelus langit sore lintang bulan pada takon batin kita kenang apa kaya-kaya mabok cinta. Jagat bengi bela maning tekan batin kaya ke penjara apa bisa ngobati rasa demen maden kaya ke bladen. Dudu nembe pertama hati kepikat tresna kenang pana asmara nusuk kening jero dada duhwa noja pujaan kakang kita niti ati lan rasa oh oh oh. Di Blonyon man. Semilir angin sore sampai akan rasane yen diparingi jodoh gelem dadi lakine. Sepisan maning yuk mabok cinta. Alah Kapan rasa ngelus langit sore lintang bulan pada takon batin kita kenang apa kaya-kaya mabok cinta. Jagat bengi bela maning tekan batin kaya ke penjara apa bisa ngobati rasa demen maden kaya ke bladen. terima kasih. Kerta lagune sing disuwun yaniku ora bagus. Wong wadon wong lanang zaman sekian makaya konon sing akeh. Iya beli pada keranjingan setan ampun ditarik pame bayu. Ayudi yang punya bos parabot nih kan.
wadon eman-eman ning ayune, padahal blesa ning sipate. Sifatnya kurang bagus, akhlaknya kurang bagus, wataknya kurang bagus, ya pokoknya mah judulnya orang bagus lah. Wong wadon manis pisan omongane, nyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai jadi korbane. Wong wadon eman-eman ning ayune, Ayu rupawan, raine glowing, postur tubuhnya kayak gitar Spanyol, tapi wateknya sing kurang bagus. Wis ganti bae sejen lah, kayak konon je. Ayo di bos parabot, Mame Bayu. kabeh saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen nenek sayang cinta kayang godolanan, dasar sirah wadon murahan. Oh bah, wadon murahan, lecek lenong lah. Kemenane ora siji sing sancane kilir ganti ngobrol harga diri. Kita mah bagian ngalah tenimbang batin nelangsa. Kita emong digilir cinta. Wong wadon manis pisan omongane, nyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai jadi korbane. Wong wadon eman-eman ning ayune, jarang je Mame Bayu, Ayudi, wong wadon zaman segini sing atine bagus, sing atine tulus kuningan. Ampun. Ya iya beli ga. Oh, ngikuti zaman ya Ayudi. Bos parabot Ayudi ya. kabeh saban wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen nenek sayang cinta kayang godolanan, dasar sirah wadon murahan. Oh bah, wadon murahan, wadon blasteran. Kemenane ora siji sing sancane kilir ganti ngobrol harga diri. Kita mah bagian ngalah tenimbang batin nelangsa. Kita emong digilir cinta. Wong wadon eman-eman
eman ning ayune, padahal blesa ning sipate. Ampun DJ Babe Bayu, Pape Madan sareng Bos Parabot Ayudi. Wong wadon manis pisan omongane, nyangka pedes ning nyatane. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai dadi korbane. Wong wadon eman-eman ning ayune. Oke Besti, dimanapun kalian berada, kali ini saya akan mengcover atau membawakan judul lagu Beli Sanggup. Vokal originalnya yaitu Mas Endri Yohanda, dan penciptanya Mas Jojo Melody, aransemen terbaiknya Mas Arif Ramdhani. Sekaligus request atau permintaan dari Momi Indaya. Rasa larane wong dihianati, urip kaya kuat kaya beli. Kaya beli sanggup nerima kenyataan, blenak pikiran ngerusak ning badan. Perhatian kita dianggap sampah, ketulusan kita malah disia-sia. Momi Indaya buat Mas Endri Yohanda, sukses selalu. Juga buat penciptanya Mas Jojo Melody ya. Walah, beli sanggup Ci Momi Indaya. Panas sing geni beli nyusul panas sing ati, rasa lara perih blenake wong dihianati. Wasik. Langit sing indah ora katon ning mata, kita duwe cinta mung cuma gawe luka. Wis cukup beli sanggup tutup cerita karo sirah. Kaya beli sanggup nerima kenyataan, blenak pikiran ngerusak ning badan. Perhatian kita dianggap sampah, ketulusan kita malah disia-sia. Momi Indaya sing duwe lagu
Sukses juga buat Mas Endri, Yohanda, Mas Jojo, Melody juga pencipta lagunya. Wasik. Panas sing geni beli nyusul panas sing ati rasa lara perih denake wong dihianati. Momi indah ya sing dua lagu di Blonyon Maning. Langit sing indah ora katoning mata kita duwe cinta mung cuma gawe luka. Wis cukup beli sanggup tutup cerita karo sirah. Rasa larane wong dihianati urip kaya kuat kaya beli. Spesial buat yang punya lagu. Please sanggup nerima kenyataan, lenak pikiran ngerusak ning badan. Perhatian kita dianggap sampah, ketulusan kita malah sia-sia. Thank you. Hongkong pribadi Rangda 2026. Semoga lagunya membuming Opa Hongkong di kancah musik Tarling ya. Aye, Blonyon nih. Ora tersangka jaman-jaman kieu akeh wong wadon pada milih rangdaan sebab jarene enak dadi rangdaan akibat salah pilih pasangan. Ampun Besti, aja salah pilih pasangan je, kone dari rangda. Yen senok gelem bagian akeh anake kakang nerima senok apa anane. Sing penting senok gelem dadi jodone. Dimanggeng status senok maune. Ari Opa Hongkong maje arpan rangda arpan perawan siap masuk terima apa anane. Sing penting suka terima melengkapi kekurangannya. Arpan body Spanyol, arpan sing dekok pipine dawa janggute terus sing bocah prigel terima bae pokoknya macam ini.
Rangga zaman sekian keluaran model baru, uangnya ayu-ayu, bodine gawe wong lanang kelayu. Ora mandeng ning senok status masa lalune, sing penting pada baik nerima ning kekurangane. Kita siap lengkapi ceritane, ngapus kenangan lawas sing ora jelas. Yen senok gelem bagian akeh anake, kakang nerima senok apa anane. Sing penting senok gelem dadi jodone, nimandeng status senok maune. Opa Hongkong karya teranyar di tahun 2026, Rangga 2026 tobat di Blonyon Besti. Sing bodine montok luruhe Opa Hongkong sing kaya kono dengan Besti. Alah Rangga zaman sekian keluaran model baru, uangnya ayu-ayu, bodine gawe wong lanang kelayu. Ora mandeng ning senok status masa lalune, sing penting pada baik nerima ning kekurangane. Kita siap lengkapi ceritane, ngapus kenangan lawas sing ora jelas. Yen senok gelem bagian akeh anake, kakang nerima senok apa anane. Sing penting senok gelem dadi jodone, dimandeng status senok maune. Undangan nikah. Pendusta cinta gawe hati lara. Sobat Bos Nasi Goreng Bandung, Mas Ruhan single lagu. Undangan nikah di Blonyon dingin Besti. Wasik. Jagat melu nangisi sun nerima undangan, wong wadon sing terpuja arep kawinan. Lang
langkah putus cinta yen mai undangan nikah. Di Blonyon ora bisa ditahan netese banyu mata nyawang kekasih hati sing kula cinta. Dodok mesra loroan senggak kuyon ning pelaminan. Kanggo Basruhan bos nasi goreng Bandung, salam spesial buat seluruh pemuda Penanggul dan Wonge Isun. Obat. Di Blonyon hendi janjine senok arepan ngenteni tapi nyatane senok mung tega nyakiti. Tega seraya nok nyakiti kakang. Di Blonyon maning besti hendi janjine senok arepan setia tapi nyatane senok mung gawe nglelara. Pendusta cinta gawe ati lara. Ora bisa ditahan netese banyu mata nyawang kekasih hati sing kula cinta. Dodok mesra loroan senggak kuyon ning pelaminan. Masih spesial di Blonyon kanggo sing duwe lagu yaniku Basruhan bos nasi goreng Bandung. Salam spesial kanggo pemuda Penanggul Wonge Isun jenenganan. Iya. Ditarik besti. Hendi janjine senok arepan ngenteni tapi nyatane senok mung tega nyakiti. Di Blonyon bos nasi goreng Bandung hendi janjine senok arepan setia tapi nyatane senok mung gawe nglelara. Pendusta cinta gawe ati lara. Jagat melu nangisi sun nerima undangan wong wadon sing terpuja arep kawinan. Langkah putus cinta yen mai undangan nikah. Semoga lagunya membuming Mas Heri Bongsor.
bangetan JBST. Iya, karyanya Mas Heri Bongsor. Ngalami kita berjuang kanggo wong sing sayang, wis bener tulus, tapi akhirnya gawe ati angus. Babat lagu ning jrenjem ning ati, nusuk ning jantung ki Mas Heri. Karyanya Mas Oloy baik karya ciptane. Wis bosen kula demenan, akhirnya beli karuan, hubungan metahunan, angger baik ora sampai kawinan. Hati kaya kekunci, kebuka yen wis keresane sing ilahi. Temane tentang cinta wong lanang sing disakiti, maning-maning wong lanang, maning-maning wong lanang, senajan tulus gangger bae salah ning pendelangane wong wadon. Aduh Mas Heri, ampun. Heri Bongsor. Usah naruh hati, mung cuma ngagumi, naruh seneng beli ngeri, yen jodoh pasti jadi siji. Layan Besti. Wih sering tersakiti, ora teulangi, sapa bae sing mareki, tek anggep mung cuma baturi. Pengalaman hidup nganggo tuntunan, wis bosen pula kemenan, akhirnya beli karuan, hubungan metahunan, angger baik ora sampai kawinan. Hati kaya kekunci, terbuka yen wis keresane sing ilahi. Di Blonyon maning Besti. Iya di kana. Di tahun 2026 ini merupakan lagu teranyarnya Mas Heri Bongsor. Judulnya yaitu Kersane Ilahi.
usah naruh ati mung cuma ngagumi naruh seneng dinengeri yen jodoh pasti jadi siji. Tersakiti ora tekulangi sapa bae sing mareki tek anggep mung cuma baturi pengalaman kudu kanggo tuntunan. Bosen pula demenan akhirnya beli karuan hubungan metahunan angger bae ora sampe kawinan ati kaya terkunci terbuka yen wis kersane sing ilahi. Lan spesial kanggo bapane Ijak wong Gintung Ranjeng, uga kanggo Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, lan kanggo kru Karya Sofa sing lagi pada kerja kabeh. Rasane beli kuat nyangga nyandang cinta orang nyata hubungan wis tetahunan durung anak kejelasan Durung anak kejelasan ya kan, ampun. Jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka yen beli niat lan beli tegas hake kula jadi rampas. Blonyon maning kanggo sing de lagu Pape Dela wong Gintung Lor bos KS Lampung. Iya. Uga kanggo Bapak Ica wong Gintung Ranjeng, lan Mas Doy ketua grup pasukan Linglung official, Ayudi wong Plumbon, kanggo kru Karya Sofa sing lagi bekerja kabeh. No kakang ngerti kakang duwe anak tapi yen beli bisa bagi sing tegasan oke milih Sing tegas aja nok, ampun. kakang wong lanang mung bisa nangis ketuwon pengen duweni pengen urip dadi siji srengenge mah metune wayahe esuk kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk jareng lamar ning wong tua tapi ku buktine langka
yen beli niat lan beli tegas, hake kula jadi rampas. Tarik maning blonyon kanggo Papedela wong gintung lor bos KS Lampung, spesial kanggo Bapak Ica wong gintung Ranjeng, Mas Doi ketua grup pasukan Linglung official, Aayudi wong Plumbon, spesial kanggo kru karya Soba sing lagi pada kerja kabeh. No kakang ngerti kakang duwe anak rabi, yen beli bisa bagi sing tekasano ke milih. Aye blonyon maning kakang wong lanang mung bisa nangis ketun, pengen duweni pengen urip dadi siji, srengenge mah metune wayahe esuk, kakang demen ning senok kedungsuk-dungsuk, jareng lamar ning wong tua, tapi ku buktine langka, yen beli niat lan beli tegas, hake kula jadi rampas. spesial ya kanggo sing duwe lagu. Bunda Rama sing di Hongkong ya. Sing di lagu Bunda Rama. Dihajar dia Bunda Rama. Kanggo Kang Asep PB Yulia Jaya. Mungkinin rasane jalani hubungan, pikiran melayang, hati beli bisa bohong. Aduh duh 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 duh, demen rabine Bunda Rama spesial kanggo Nur Setia Maningsih ya sing di Hongkong. Mungkin wis takdire mengkenen dalane, meni wong wadon masih ana lakine. Aduh duh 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 duh, kudu nunggu berese. Tobat spesial kanggo sing di Hongkong, kanggo Nur Setia Maningsih ya, yang punya Asep PB Yulia Jaya sareng Bunda Rama. Bunda Rama sing di Hongkong. Ditarik
digoyang selalu Besti. Kita kepengen kaget kawinan, nanging status jadi penghalang. Obat Bunda Rama sareng Asep PB Yulia Jaya, terus lagi Nur Setia Maningsih yang punya Hongkong. Yen senok cinta kage putusna, senok milia siji antara kita. Mungkin wis takdire mungkin dalane jeneni wong wadon masih ana lakine. Aduh nunggu bese Ditarik maning yo Bunda Rama bae sing di Hongkong ya, sing gadai lagu Tobat goyang. Ajar Besti. Anggo Asep PB Yulia Jaya, Nur Setia Maningsih ya, yang punya Hongkong. Kita kepengen kaget kawinan, nanging status jadi penghalang. Oba Bunda Rama sing duwe Hongkong jadingan. Yen senok cinta kage putusna, senok milian siji antara kita. Mungkinin rasane jalani hubungan, pikiran melayang, hati bisa bohong. Aduh demet rabine Ditarik Bunda Rama sing ning Hongkong sing duwe lagu. Mungkin wis takdire mungkin jalan, jeneni wong wadon masih ana lakine. Aduh kudu nunggu berese. Thank you.